dimanfaatkan sih bro. Karo ngenteni buka diajar sih awake. Kok lagi buka iki lagi setengah. Jam 5 ya iki. Jam 5. Karo entene buka. Latihan tipis-tipisan ae. Kok teko omah. Langsung buka nak Pak Gendon kae. Kalau Pak Gendon. Kes wong wis bar. Wis bar Pak Gendon weh. Wis bar weh. Wis. Nah, semangat terus Pak Gendon. Mulai jam piro iki? Jam 5 kurang. Jam 5 kurang. Saya kis karek jam 5 setengah jam sih. Ini Pak Gendon ini teko omah langsung buka. Buka lagi malam jemahan neng masjid rutinan maksudnya karek setak-setak terus mas siap Pak Gendon kasih tahu lagi teko Richard. Kosong. Oke, bro. Siap, matur suwun Pak Gendon. Nah. Oke, sesta Richard. Terus, enak wong nek blas, iki ruang loro tok. Nah, Richard iki ya lagi teko, cai. Udan-udan nekat pengen sehat ya ngono kuwi, Pak Mas iki. Nek pengen sehat. Ya ta. Nah gak pengen sehat ya gak nang teko. Ki sepi. Mesine cek noto rapi, bro. Nek wis anu gak rapi sing seleng ra cek rapi. Ngenten buka latihan, bro. Dan pawenak